sen de mandu. Bawangnya ngocok piro? 5 Pak 6. 5 6. Oh, sing ngocokan anu kita openane. Jangan ngocokan. Aku tuh kan selalu memanfaatkan yang ada supaya tidak terbuang. Sambel terasi ini enak yo. Aku suka sambel terasinya. Terasi ini sekondi jari ini? Bumi Ayu. Bumi Ayu. Emang enak terasi sekolah Bumi Ayu? Sedulurnya ada yang Bumi Ayu ada? Muri teh. Muri teh. Ya kan saya ngalamin anggap muri teh. Lu kunci wong pinter apa itu ceritamu? Yo. Supaya pecakare kok ora kena nuse ambutang-butange dadi kok anu diketok dibuang titik jenengan ki le nyetel apa jenenge genine gede banget kadang cepet kok ambutang-butang yo. Bang, brambang. Omne, ngocoki brambange piro? 10. Heeh. Eh, anu, sambel tomat karo kuwi. Yo. Dienggo sambel tomate dienggo terongnya to? Heeh. Sambel terasine didhewekke to? Iki tak lu sambel terasine mau bengi kae. Aku yang raisin ngono aku tanduk. Nang iki ta. Ya iki ta. Pertama isin, kedua aku wis waret. Suara tenang. Tapi kadang-kadang nek nang omahe dhewe walaupun warek ketoke ra rela men mandeki nek enak iki. Tapi kok mubengi kae kok terasine ireng yo, iki kok abang yo. Hah? Lah kan lu dicuci godhok. Diobong, dibakar ya. Wong jaman biyen ki terasi mentah wis dipangan gragas yo. Terasi mentah wis dipangani gragas. Aku biyen sok mangani terasi mentah wis. Enak ya. Terus kae nek ana ijol-ijolan ngono kae nggone jenengan ana ora? Ijolke barang bekas ijol greh ngono kae lho. Nek jaman biyen. Tapi orang anu saya jadi pelindungan terus panganan omong terus ora yo dijoli greh nek nggon aku ki
serampat sandal barang ngono kae lho. Serampat sandal dicuri gereh. Terus engko cah cilik anggrono kono kuwi to, cah cilik-cilik do golek ngono kae. Terus langsung ayo golek, golek, golek sandal, golek serampat koyo apa wae iso dijolke. Nek nggon aku kan cedak rel sepur dene terus do mlayu ning rel sepur do golek apa ngono ning cedak rel. Terus yang gak apa sih? Yang gak ikan asin ki nganu, yang nuju gereh apa kae. Biasanya ditukar nganu. Apa? Lempeng kae ngarani apa nek nguna? Karak. Udu, udu karak yo. Lempeng sontor nek nguna aku ngarani sontor. Sontor ki yo kayak sejenis lempeng ngono kuwi sontor ki. Dawa-dawa ngono kae. Kayak nek mbiyen ki mung di. Hah? Isari. Pohong. Santar ki udu yo. Mungkin heeh, mungkin saka pohong yo. Kayak nek mbiyen ki yo do ora ngerti jijik yo. Uangnya bar nyekel barang-barang bekas ngono yo ngrakoke kerupuk. Terus plastik mek biyen iki kerupuke ngono kuwi mung dadi contong nganggo apa godong. Aku mengalami masa seperti itu. Rasa iki mana kenal koyo ngono. Aku ki ngalami golek iwak dadi pepes bareng-bareng terang ngono kae. Oh. Napa? Loh, buka bangetan ulah Malaysia pukul polisi gegara bubarkan nongkrong. Wilalah goblok terus. Malah berkas kasusnya berlanjut. Ngono biasane ku anu kuwi. Anu di viralke minta maaf. Nah, di viralke yo minta maaf to. Hah? Aceh. Aceh? Wah, hai stopat. Aceh. Aku lama kok malah mukul aparat TV. Ya? Mahasiswa. Oh, mahasiswa. Iki kasus saya iki nganu yo, corona iki kasus saya iki apa jenenge berbaur karo semi politik, atau akhirnya menjadi kasus yo selain kasus kesehatan yo jadi kasus politik barang. Mestine iki resene arep apa? Rese. Rese iki ya. Kuwi mung ya satu anu. Yo pompom apa? Pompom iki. Ah, semut jerakas. Semut panggang. Nek semut panggang ya ora. Gue naik semut solo. Kayak eh, cekernya masih mpok urung. Ya patah nih. Iya. Terus ngkar dimasak biar tau cekernya. Ya si campurnya gak ngambilnya. Oh. Iki
cabenya dicuci sik ra? Iya iya. Wis tak cuci nih. Tak cuci nih. Wes mesti nih aku ya lawak tempe. Wes tak cuci. Sik. Yo, pino anune pengine. Apa nih? Terasi nih. Ora anune pengen pino lombok pedes iki lho. Kali enak lombok gede ngono kuwi no. Kabeh ke wae apa? Lombok gede golek ono ngono plastik apa ngono apa ngono aku nek ngene iki. Kabeh ke wae ngopo? Apa ne? Sambel e. Apa lombok e? Lah kok nggo sambel terasi bakang. Ah ya maksud e kabeh ke bagi dua ngono lho. Yo sih. Terus iki kok bisa dipiye? Disuel-suel ora usah. Ana kulit. Ndi cape gedhe ra ngoten. Cape nek gedhe ra ono ya. Neng yo. Neng kok kene iki po campur laos iki po? Hmm? Campur laos kene iki po ora ono. Aku lek iki iki ora mbok pikir. Oh, no. Tidak ada. Terus. Terus. Oke. Okay. Yeah.